Janti itu wujudnya apa Mbah? Wujudnya nggih rogo besok jenengan nggih kayak nang alam ini. Oh sami berarti sami paling ngeten Mbah, paling tumpuk-tumpuk ngoten nggih menawi nggih pripun Mbah niki lapis tunggal jenengan ngene lho Pak. Jadi rogo sejati, njogo sejati, guru sukma sejati, njogo sejati, guru sejati sak jroning ati iku sak jabaning ati iku. Jadi guru sejati kan guna akal budi pangati kan guru sejati nih. Begitu nah sampai kewenangan akal budi daya pangati sampai ngubengi jagat. Iya kan? Nah terus guru sejati kan nuduhaken nur cahaya. Niki nurmu decekno ora aku sok perintah kowe rene. Iki kang nganter sak jroning ragat iki kala napa kau wahyuning kodrat. Niki. Nah sing ngomongan iku wahyuning kodrat boten Gusti Allah. Kula kok sak lampune kabundut posisine kados asik ten ngene bumi. Kula yen nate ya sampe perangan kados mekaten, Mbak. Berarti lek jatahe manungsa urip iki jane abadi ya, Pak. Abadi terus berarti niku nggih. Ya Allah. Lah niku jane sukma nyawa sejati kalih rogo sejati ini jane sing bener mah pisah, Pak. Turun pisah. Jane niki ditangisi saestu niku yakin kabeh Allah. Niki mah pisah jane. Soale rogo niki dijak mantang-mantang golek bondo dunya barbaran pisah karo iki nangis, Pak niki. Niki nangis niki. Sing niki nangis. Saestu niki soalnya iki padha-padha aku urip mbok gandeng yana-yana kok mbok cek golek bondo dunya ngantek tuntas bagas nyawane sing iso ambekan kok mbok tinggal kena apa. Iki nagih janji, nagih. Iki dipendem niki mlayu nang gone Kayangan Suralaya. Darene Kayangan Suralaya manggon sing ngene kuwasa lho, Pak. Niki. Jane niki mboten purun bisa. Mungkin tak didono kula gadah wujud barang ning kula tak artekno. Kula gadah barang ate. Niki mboten purun bisa. Mulai kambekane kon gandenge Rahman Rahim terus kan. Sifat Rahman, sifat Rahim, sifat Rahman, sifat Rahim, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Niki diteruske terus ya Allah. Niki kan kon ngumpul dadi siji. Dan niki nek dinggo lakon kanggone neng ciptaning rasa ora kena mangan ora kena ngombe 40 hari insyaallah terjadi mbah pisah. Digawa disinggahno sak ragane. Niku ingkang diastani moksa nggih, Pak. Iki sing derene moksa sing percaya Gusti Allah. Kuwi lampahe nggih luwih berat, mboten ana mboten minus sak tutupe ora kena dipeksa. Ini para winase sedaya kan ngoten nggih. Nabi wali. Apa sedaya, Mbah? Ya topo sedaya intine telepone niku teng gunung, teng lautan, pinggir laut, teng alas ngoten Pak. Dadi mboten terima napa teng omah nek penak men man jeneng katul. Penak-penak linggih mati wong gitu. Ora mati. Niku saestu dadi nang jero gua niku oh aku iki besok ya nang jero gua, ujek urip wis nang jero omah niki kentengan omah. Cek urip niku wis nang jero omah awake niku sing jelas. Ning manungsa mboten kelingan niku lemah. Nggih mboten. Mulai lemah niku dilem dipamah ning do gara genah. Nggih to? Akhire ndekne malah ora genah parake. Nggih. Berarti nek mboten alam langgeng niku pun mboten enten hubungan kalih keluargane pun ditilar ten ngene donya niki, Mbah. Nggih, kanton niki dadi saran hubungan, Pak. Kanton niku sing dibimbing. Jenengan gadah istri. Ning jenengan istrine wani karo wong lanang niki pun benten urusane. Nek kowe ora manut aku, swarga nunut wong neraka, wong wedok ku. Neraka ora katut. Sing ngayomi wong lanang. Tapi nek wong wedok iku manut dadine putri sejati, tekaning pati awar karo anak sing bojone wong lanang. Iki mimpinlah bimbing wong wedok niku nek angel, culke rabi meneh ngono wae. Kayak ngrasakno dewasane dunya niku saestu, Pak. Dengan ngawasin dunya niku pripun, Pak? Niki nuwun sewu, Pak. Sedaya nek kula niki ngertos ngados ngenten niki janjane kula niku ya Allah, Pak. Ya kula kan wong kawula biasa, cuma niku nek pun ngertos kados kula ngaten niki kaya urip nang alam dunya niku mung kaya kadene dimbang-ambing jagat raya. Ananging pun kebak geni, kebak neraka, kebak angkara murka.
ana ya Allah Gusti kula ngoten Pakde. Jadi jenengan niki geni niku mun bulat-bulat bumi niku mun bulat-bulat rumangsa ora kuat. Buat bumi mboten metune pun geni, mboten metune sing banyu sing aris. Mergi angkara murkane menungso. Nggih, sangka langkah lakune jalma manusa sing ora tata asline. Iki lho Pak, mulai wong Jawa iki kan do nginget-inget ati eling-eling waspada, ati-ati lan ngendika, ati-ati lan ucapan. Ucapan niku sedhik, ucapan niku sabda, ngendika niku donga. Ucapan niku sabda, ngendika Ucapan niku niku donga. sabda, ngendika niku donga, Pak. Niki mulai niki kan ngati-ngati. Padahal ucapan niku 40 dina 16 wis kena pidonaning Gusti Allah Taala. Ibaratnya Pak sapi nentek tak doli kelakon tak tenan. Padahal sapi ijeh muni entek. Ngapusi awake dhewe. Niku mboten pandang anu, Wis mboten sedaya pa- tiyang Wis niku. mboten pandang siapa mawon. Sinten sedaya mati Allah teng alam dunya niki, Pak. Gagah kemandene ucapan. Nggih, mulai kakek Mboten namung tiyang sing tirakat mawon berarti. Mboten. Jadi niku sedaya ucapan teng alam dunya mari kakek moyang tujuannya kudu negat lakon karena ucapannya sendiri tidak dihati-hati. 40 hari terjadi apa yang kamu temukan? Penyeto Betul, tidak jadi. Nyeto iki gak jadi. Berarti omongan mandiri mboten sangan tau si tirakat Oh, berarti. boten niku ucapan niku anggere hati-hati terjadi mula para wali niku tirakaten diarani tirakatan mangan dikurangi, turu dikurangi niku tirakatan. Ucapan dijogo sampai dikon jogo pucuk rambut tekane dilamaan, tangan kiri dijogo dening malaikat papat, hati-hati. Niku. Kadang-kadang disengaja pas, nggih mboten. Heeh. Bolak-balik niku, Bang. Lah kula percaya kalian jenengan. Tapi kula ucapane kan kula positif terus. Nah niku mulai niku ngaten, Pak. Ya kalau negatif. Kadang-kadang ora sengaja glek ngoten. Iya ta? Terus lah niku, Mbak. Nyata kula ngalami piyambak babagan niku. Kula piyambak nggih ngalami jenengan nggih ngalami. Nggih. Wong indrane jenengan indra kencana. Kula paham. Ngoten lho, Pak. Indra kencana jenengan dicatur wong 100 meter ndungu jenengan. Oh, nggih lho. Kula niku paham, Pak. Terus, Mbak. Nggih. Kula niku mulai kepengen jago kalian jenengan niku. Nggih, Mbak. Wonten tiyang, Bang, kraosi ngoten nggih. Nggih. Tebe. Tebe. Kraos, Mbak. Lho kula ngerti. Demi Allah niku. Ya nggih saestu. Kula nggih sami mawon. Semak nggih ngandel kula. Ngeten lho. Kan gerakan sana niku mboten main-main saestu. Kula dirasani wong sak kelurahan lho, kene sandungu. Ning kula wong ngendel wong gembal lama kok nang apa reget lek ngono. Kita nak ini kan gembal lama. Gembal lama kena malah apik, ana apike. Ra iso, Mbah. Kowe gak percaya beli rasa ora mah dadi apik. Nek gembal lama ki ngelapi sing reget kan resik. Tapi gembal lama apik ora mungkin iku ngelapi. Jadi golek gelar nang gone alam karo nang golek gelar Gusti Allah kan gembal lama. Ini kan gelar Gusti Allah nih, tak golek. Mboten gelar alam. Ana bener, Pak. Digunggung wong pasti nek diduwurno apa ceblokno. Rekoso nggih ta. Nek digunggung wong kula mboten purun. Mula kula darani dukun sembarang arek kiai. Oh gak kula ya ora dukun ora kiai. Kula nek wong biasa. Jenenge ya Atma Soleh ben cilik ya kuwi ora kiai. Mboten malah sampai tekan dunya dia ngono. Nah niku lah Pak, kula mulai mboten kepengin dijunjung kawula, mboten kepengin digelarno, mboten kepengin. Sing jelas bener asline ngoten. Berarti nek ora ati mboten saged disosotno tiyang iki, Ya. Bang nggih. Kirim Soi kula nggih menengae dia wis sembarang kula mboten nesu. Nek iso ya Mas. Lah berarti niku nek diarani sing ngoten niku oh berarti ngelongi dosaku ya elek. Oh, ngoten mawon nggih. Nah niku bukti Pak. Ya niki kula atur juga semangat bincang diteruskan sing nganggo pribadi. Domas paling terakhir dipeseni tiang-tiang. Oh, Domas. Fokus Domas. Ya, Harus fokus wedangan Domas Gus Domas ngeten, nggih. nggih. Domas niku napa, Mbah? Niku Nah, ngerti. Dumas niku kan ngeten wong bodho longa-longa kaya kebo besok dadi winae dunya, Pak. Jenenge Dumas ki ora roh lor kidul. Wis masa bodoh digetheng ya ora roh, dibenci gak genah, disembarang ora roh. Tapi manungsa, Niku yang menungso, tiang Jawi, nggih tiyang Jawi. Dan Jaler. Jaler niku bakale Dumas. Wong sing dielek-elek sing model apa wis ora ngreget ora ngrita. Ora ngreget ora ngrita.
wis kuwi sing darani wong Dumas besok wong bodho lengan kok kebro dadi winane dunya kok. Enten keunggulannya nopo kok saged dados Dan niku wis ditiwani ning kodrating Gusti Kang Maha Karo jagat. Wis dititis nang nggone nang sapa to memang wong iki kudu dadi ngene. Ngoten lho. Dadi wong orang estu kon nulis yo basa ora niku. Estu niku. tanggung jawabnya piyambake niku nopo, Tanggung Mbak? jawabnya dia duwe percaya yakin. Niku. Aku percaya urip ana Gusti Allah. Percaya urip aku sing urip ana Gusti Allah. Niku tok isine. Niku dados pimpinan napa pripun? Niku mboten dados pimpinan dadi wineh. Wineh kawula. Maksudnya pripun? Jadi wong-wong entek dipandheg geluk menungso tersi disapu, DECI, tambah ECI. Insyaallah. Ora darane Dumas. Niku tiyang setunggal napa saged kata? Iya, ya mengke gare darane wong Cina Londo kare sajudung Jawa kare separuh to, Pak. Oh, niku berarti saringan niku berarti nggih. Iya to. Oh, berarti kan mboten tiyang setunggal berarti. Mboten toh. Paham kula sakniki. Nggih. Cina Londo kare sajudung Jawa kare separuh. Dan separuh ki nanti ki. Iya dah. Nah, itulah yang Dumas, Pak. Nggih nek ngeten kan eco to, Mbak. Kula bingung. Lah, ngoten niku ngangane teng mriku. Dumas iki wong dadi nganten apa gitu. Lah nek siji jagate wedi malah. Oh, nggih, nembe. Jagate dhewe wedi gitu. Niku kanggo sanepane, kanggo pengeling-eling. Intine awake kula panjenengan menika kersane ngudi rasa percaya Gusti Allah Taala, ya percaya karo tuntunane para wali lan nabi. Berarti wong Jawa kari separuh, Cina Londo kari sajudon niki dereng kelakon, tasik proses niki nggih. Niki proses niki. Ah, Niki jadi proses jeneng Allah Taala dirani jalma panilih. Kula panjenengan iki dipilih karo Gusti Allah niki. saring nggih, Bang. Saring mulai niku sariran yang budi pangerti dia mulai tahun niki. Mulai tahun niki. Nggih. Lah nggih niki tahun niki kula kebuka ngoten kok. Jane ora tak buka ya jenengan buka. Nek kok tak buka ngeten, Pak. Kula kan pun kertas silsilah. Silsilah ngeten. Jenengan kula tangli pertama kan Tuban. Nggih. Monggo Tuban kalih Jawa-Jawa niku gadoke. Ngoten, Pak. Nggih. Kali Jego nggih ing Tuban nggih napa mboten anak Adipati Tuban. Kan keterpen ning Kadilangu perjuangan kalih lekane nggih ta. Dadi Sultan Trenggono. Dan jelas kula niku nggih senajan wengi nggih dinten ana ora ngoten. Oh, nggih. Tapi tak sik dangu, Mbah, kondisi mekaten niki. Dan bisa nampun dari kula panjenengan sedaya niku pribadi kalih kula. Nggih. Ngeten tekan nanggen kula maturaken kalih Mas Indra sak keluarga sak keluarga pinarangan ing sak endinge projo saindene tanah kula sak endinge tanah Indonesia sekedhap bisa netapaken progresane ngatepake kahidupane dhateng percaya dening Allah Subhanahu wa taala mantep tuntunan kalih para dewa, para nabi, para sayyid, para sunan, para wali, wali sunan ning kali dunan sama ing tanah Jawa, para ulama, para keyakin, para ulama, para syekh, para sedaya kinesih, kula panjenengan dikasih Allah Subhanahu wa taala. Rinten kalam dulu sak tindalaken kula parang kuasaan kula panjenengan ngaturaken sembah dengan panjenengan. Dene anten kula dak asal kula ngucapaken bahwa sisa ingkang mboten ngerasa ingkang mboten sae. Kula nyuwun sengaja tanpa tak sengaja mugi-mugi tingapura dening Allah Subhanahu wa taala sedaya dak pangkene ridha Allah taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setiap kadang selamat terusing bersani Gusti sang kono masa indra segala sak keluarga ing kada ada teban dipun resadina Allah subhanahu wa taala dipun lasrani dipun terkaken lenggahken kondisi sekekan iman kan tangguh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma barik ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
alihim doron wa batina wa bislam wa subhanahu wa ta'ala ya rahman rahimin rabbana wali wal jamin wal muslimin wal muslimati wal mu'minin wal mu'minati wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka salam alhamdulillah rabbil alamin Allahumma tanna bina wa tanwa fil khairah la ilaha illallah muhammadur rasulullah Allahumma tanna bina wa tanwa fil khairah la ilaha illallah muhammadur rasulullah Allahumma tanna bina wa tanwa fil khairah la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam kusun syaratul jalani ya qawi ya ali ya mali ya babi ya qawi ya hanul bagi ila karasakun wa baita min la ilaha mastaqam min la ina akhirna tikata jilin la ilaha jannu sallam bagian semua derajat dalam mustajab amin mustajab amin taqwa akbar qamal dalam pas pelajaran alhamdulillah rabbil alamin ya Allah rasul syahid jalani wallahu akbar terkenal dan mengenang kita Allah asal membawa sejak dengan kawan yang bercerita tentang masyarakat terkait dengan projo binarang para selamat sudah tidak lakukan kawal sekar syaitan setelah semua segala tugas yang ada bersama Allah tapi kudur tentang nama kau tak ada tentang sang kuasa di penisi karena Allah la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma khafanya isab wa khafanya isab wa khafanya isab dikru rahmatika ya rahman rahim ya Allah nabi Allah rahman rahim bi Allah la haula wala quwwata illa billah wa idza arata sya'an an yakula kun fayakun wa subhana rabbika bi rahmatika